payungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Arep ngirim wong pandur ya pemirsa. Kayak Intan ora usah nggawa sego soalnya bar maem pemirsa. Aku barang yo bar maem kok nggone buah ngene Mama Dewi mang lak yo ijek parek wae. Sek motor liwat. Intan jara apa? Cacin. Segone mau gak tak gawa ya rasah ya nduk ya. Rasa payungan ya panas sehat tok nggih ngan mriyen Mbak Lina nggih Tatin mbek jajan pora mboten kurang jajan kok niku makjah kalih repot payungan ndang rono sik Mak rono sik gak apa-apa aku tak karo Intan nggih gawe dhewe ya nduk suwun Mbak Lina nggih wah nek popcorn ayo makjah kayak wis budal kae. Tak jake ning sawah pemirsa jam 1 iki. Tak jake ning sawah ben belajar persawahan iki, belajar mengenal alam. Ayo ning sawah. Ayo nyekeli es. Terus yo dalane ngene iki, melompat. Nah. Melompat kalau wes Intan melok pora nih sawah yuk Bu melok ya wes ayo melok ya tak jak hati-hati. Nah memang sandalem gegeden nduk Tan. Jane mang aja nganggo sandal sing kowe. Tapi ora apa-apa kadung. Nah, ngono lewat kono. Nah, hati-hati. Kudu guling ya pemirsa ket mang Intan. Mlaku ki sok. Pak O. Enek Pak O pe lewat. Pak O pe lewat ka lho. Sik Pak O pe lewat wis tandure wis bar sing iki. Oh, tak kira ono. Wis Intan ndang melok rono. Wis bar sing kene yo. Wis dadi karek ngaleh sing kula. Hati-hati. Kudu ambruk pemirsa. Intane maksude keseimbangane iki kurang jelek ngoten. Dadi dinggo mlaku niku mleyang. Alon-alon, Nduk. Lombok cah. Enek gates California. Wes ben dodahar kae. Lho pemirsa. Niki katese sinten Lek? Mbah wa? Walah no ayo iki matoh iki. Gawe digedhi mok sak wit. Niki nek empon didol ngeten iki 8.000 setunggal. Nggih. Nggene Mbak Pri niku lho 8.000-an. Nek sing alit ngeten iki gangsal 1.000-an. Nggih. Kates California lek ti. Oh berarti sing niki gadane Mbah Wo nggih. Wes ben. Dek niki mau. Nggih. Walah. Dekne mau metu ndi, Nduk? Intan mang. Langkah. Begogok kuwi. Begogok, Mbah. Yes, kula tak nggih begogok. Lho. Piye iki dek begogok iki aku? Biru, Mbak. Abote pates biru-biru, Mbak. Abote golek biru-biru, pemirsa. Metang kring ning wit pelem ngene. Sing andung ndawah aku pakai. Lambeku kotor. Alhamdulillah. Nduk, Pak. Ndang sen. Sambukan namanya ngene. Bar niki teng pundi lek, Den? Ayo mindo bola mindo. Ndak ono ndak wani. Oh, jane sore ijo, Nduk, Pak. Nggih. Kontak karir sedaya Oh, kene ngalih rono. Nggih, ngene sing Dik Dewi sing kulon mriko nggih. Walah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Halo, Mbah ya, halo. Saya makan di rumah Bambu.
Rumah tembok niki. Ya, aku foto ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, setelah foto. Foto, Pak. Foto, Pak. Dalam. Nggih. Mbak. Sik liwate, Dok. Kene iso. Ngono, Mbak. Mbak ngaten. Oh, nggih, atur nuwun. Mbaknya ada grup Lesu, Mbak. Enak, Mbak. masih campur ditelaske. Kersane pitike tambah wagi. Ini ora teras ya gapanya. Mas dirpung Kurangan iki perlu kok. Duh, malah kurang iki. Mbak ya cilik pengen akeh iku lho. Ora diuntuk kok malah kurang iki piye? Aku lah takoni, aku asmune ya panganku akeh lho. Dalam pengen disoteng nggih. Ora. Sing ora tau syuting baru kethek. Ampun ngoten ayu halo lek Ken. Halo, makan. Halo, disotek panganan. Lek ti ya disoteng niki lho. Enten serondeng mie kering lho niki Mbah Ti. Permangan ya. Nggih. Banten enggak mau makan? Bakdo Mbak ya. Nembe bakdo Mak. Nembe bakdo. Enggak berotot mak gak Mbak, aku rodok ngene. Sampeyan rondok flu. Iya. Nek flu gak Mbak marah kok gerok tok. Ini air, Mbak. Lah nggih, atik gadah omah teng sawah nek ketoke pinu Mbah, ayem. Ora duwe tangga tapi nek bengi pamane pe celuk-celuk sapa? Aduh, kelane gendruwo. Kene gendruwone. Nggih, Mbah. Nek kan blok ngene ya. Micek. Ini gadane Mbah Wo iki. Nggih, niku enek kolame lele nggih, Mbah ya. Enek kolame lele barang, Cah. Piye tan? Gak iso dibuka. Gak. Piye ngaleh nyewa nggone Mbah Wo kene piye? Pancing iwak. Walah apike Cah suasanane Cah ning kene. Oke. Nggih. Nggih, YouTube niku nggih nek Repa nggih Repa Salwa. Nggih, niki Repa Intan. Riyen nggih. Tapi Facebook pun mboten. Mpun ilang Facebooke. Semua kere rara-rara. Pemirsa, ini cuma impian oke pemirsa. Seandainya duwe omah terpencil cedak sawah, terus ngarepe enek kolame ngene iki, enek pot-pot kecil, sore-sore ngombe teh. Walah, ngarep enek wit pelem, wit ceprutan, wit tomat, wit lombok. Walah. Ning kulkas wis enek mak-mane, enek Indomie, enek kul, wortel, terus enek bakso, enek sosis sing digoreng, LPG yo enek, beras enek. Walah. Ketoke ayem ya pemirsa nggo masa tua yo. Iki impian pemirsa. Kok nek pengen butuh metu-metu seminggu pisan apa 2 minggu pisan kok ning pasar nyetok bahan ngonten niku lho bahan makanan dikok ning kulkas nggo 2 minggu ke depan. Ya nek beras, ya nek banyu galon, ya nek lombok, brambang bawang, nek moto, lengo, tempe, tahu, ngono. Terus hari-hari kuwi nganuni pari, terusan walah iki kayak ngimpi ya pemirsa. Terus ya ngeplok, sing diplok ya pari-pari ngono ketoke mantap ketoke lho. Nek pengen kangen omah ya mulai petukan bapak ibu, petukan wong tuwa. Rasti sampai mergawe. Ini lagi ora.
Iki rumahe punya Mbah Wo biyen, Mbah Wo Dongkol. Sing gawe Mbah Jono karo Pak Silo zaman semono wis bertahun-tahun yang lalu. Maune kae yo gubuk biasa pemirsa, gubuk kayu. Terus di gawe ngene. Digawe ngene. Enak ya, Mbak ya. Pinon, Mak. Lho kalau Mak, mrono Mak, parake Mak. Lho. Kae. Iya paling oh. Halo. Kowe nang kono ae. Lah jare Bu pe mbok syuting, Bu pe tandur. Ya syutingno. Buat ini. Ojo banyu ya, Bang. Heeh. Ayo nek Bu mbok syutingno. Cekeli, Bu. Kok kene sik ngenem gak apa-apa? Diombe wong Ora nek wong diombe tak kene lek ketumbas neh gone Mbak Lina. Iki omae sapa? Mbah Wo. Kayak iso dibuka iki. Dibuka. Gak le wong dienggo ada peralatan nganu ayo rono nek Bu mbok syutingno gawa kuwi. Ya. Iki sing mbok gawa kuwi engko nek tekan kono ya. Kapan di mulai? Kae. Repat parake rono malahan. Oh, dekne pengen nganuni Pak Utoyo. Weh, Sintan kok kene. Kok kek ning kono telas to. Iki mang lah aku wak membayangkan seumpama duwe tabungan terus gawe omah cilik eneng pojokan lho nandur nanas barang Mbah Wo lho. Ki. Heeh ki, yo. Ki nanas tan. Dah nih yo kuwi kok woh yo. Oh, rajin tenan ya Mbah Wo. Mbah Wo Dongkol pemirsa. Wes Sintan kok kono ae. Nek kates barang lho. Atek malah mbok nganu ki piye ya? Kerepan ning kono. Kalau nek pengen roh carane ber lho, coba petik kan lho pemirsa. Tandur. Yening tawangono lintang wangu. Aja mbok ngonokno. Aja mbok ngonokno. Wes nya. Ya cekeli kene tak melok kono lho. Bu aku kene ayo. Iki lho kek Intan sebelah kene lho. Lho kene lho Intan lho kene. Wong mbek majah kene tek. Lah rene. Ya rene. Rene. Ora rene ta lan rene ayo. Lah rene sedi lho. Lah rene. Lho, Mbak Ram. Oh, ya. Aku tak amek jaluk banyu, tak amek banyu mulai. Mulai, Mas. Ya ki wong nduk banyu deh. Banyu ademnya kene, seret. Jret. Nah, Anu juga banyu. Mungkin ayo aku. Sotek ning kono gak apa-apa deh. Bu apean. Gak kelin dekne Ya ning kono gak apa. ben kono, Mak. Dingeti ya, dingeti pas ora. Heeh. Basah ya kon nyemplung basah. Lemo. Basah ape banyu. Sampai pulang Basah banyu kok banyu. Jadi yo gak banyu ngombe ya? Lah iya. Heeh. Alhamdulillah. Kayak man kok adem cerep. Kuwi nek sing jegur. Alhamdulillah. Mbek piyane mbek Mbaten, Mak. Ngger sore, jenet. Ayo sotek Ibu ya. Tak maku ya, tak ngambil air dulu ya. Kok tak rene ya. Tungguin Mbak Intan ya. Halo, mbok kon geneman Ibu. Mak Jah mendhet toya. Mbok apakno? Apa? Mbok apakno? Ndek ngono. Yo ki jenenge tandur. Kok diapakno yo ditanduri. Diapakno aku tek gak mudeng ya. Yo ki jenenge tandur ngene iki lho. Sesuk Ibu dijak tandur ya nek esuk tandur.
ibu tandur guys ana. Untuk tandur guys. Anu iso dicekeli ya tandure kok ngene men. Nek nek ngisor nek ngene. Kabuane nduk ngono iki. Pripun lek? Kabuane nek. Oh intene mboten purun no intan teng mriki mboten purun. Oh sakmene tan jeru. Hah? Jeru. Masuk jeru? Iya. Malah. Jeru tan jeru. Ambil ngomongan ah. Omongan. Among apa? Kaki ambil ngomongan ah. Sing ngomongan yo intan e. Ma, aku meneng ae. Aku mah. Ya tekok piye Bu? Ayo ngono. Piye Bu? Iya, Bu. Ya gak piye-piye. Panus banyune. Panus banyune. Oh, jeruk Ke- tak sakmene Ibu. Loh, sampai sakmene. Ya panus. Wong tre panas. Oh, jenenge ya tandur. Nek dhewe yang iki guys, panas keren. Golek dhuwit yo ngene iki, Gel. Lah, lamu kok tak banteng. Panasan. Panas kepanasan, hujan kehujanan. Hujanan panas kepanasan. Nanti tulang baleng rogo. Koyo. Halo pemirsa. Gue mangan keluarga. Dan pengel. Halo, aku mau nyeteng ibu guys. Tapi panas guys. Panas guys, aku guys. Panas guys. Panas. Mbak Ram iki aku tok sing juru, Mbak. Pak moene. Juru. Walah. Sepatene saya. Cus. Nah, pemirsa ini sudah mulai iya. Wes tekan kono pemirsa, nek sing kono. Wah, akhirnya tempuk terus bareng. Intane kudu ra gelem dijak. Aku deger metu ula pemirsa. Kleler dadak ula lah. Masa munggah. Bar kok kene, engko terus ngaleh sing ning kono lho pemirsa. Ngaleh ning gone sawah sing kulon. Piye, Dok? Ya wis Ibu gawakno sandal nek ngono Ibu tak mlaku nganu ae. Mlaku biasa. Nggak nggih legawa sandal Ibu. Tas Ibu ya. Iya. Iya. Kayak sawah wis teko. Ya wis ayo. Gawa. Wis ngajak mulai pemirsa. Wis karek kok terus sore nglanjutno sing ning kono. Iya. Wis gawonan sandale. Wis oke. Mulai sih. Geger ngajak mulai pemirsa. Wis damlah. Iya, sik bareng Ibu tak njukuk tas. Lucu pokoknya iki melok tandur iki. Iki jam 2 pemirsa. Bar duhuran. Loh, apa naiki tak iteki. Duh, padang ulo. Metu pinggir, Dok, metu pinggir. Di kono. Iya, maju rono. Oke. Loh. Alhamdulillah tekan omah langsung maem berkat sego wiwit porsi mini. Porsi Bunda Dewi. Ya ora yo aku ngonten bodo mau ngomong dhewe. Ora aku yo ngomong karo pemirsa kok Monggo maem pemirsa nggih bar adus klambine tak kom ki mang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar.
Intane sampur dong. Mie, serundeng ayam, kering tempe, lombok ijo. Ibu minta tolong, Dok. Kesalahanku iki, Mang. Aku lali gung cukup ngombe ning gelas, Dok, sereten nih. Aja ning botol ning gelas ya, Dok. Gelas sekarep, nek gak enek gelas nganggo ciduk-ciduk kamar mandi apa mbok kok ning gone ember-ember apa kuwi ember-ember bar dinggo nyirami kembang kuwi uga apa-apa sekarep. Utawa mbok kok ning gone mblung tembor ya gak apa-apa nek enek gelas. Ya mbok sik kono banyu adem. Walah matur nuwun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah mantul. Keringnya Bunda Dewi karo serundeng. Biasanya nek bar okol niku yo mangane wagi. Wong aku ora usah okol e. Mangan kuagi apa nek bar ngono mang. Rekake melok-melok. Rekake melok-melok. Tandur pemirsa. Lah. Bayani. Ngene wis sambat. Tuh. Sikilku dek sing kiwa sekot-sekot aku. Ya pun pemirsa nggih selalu disyukuri. Sehat selalu untuk jenengan semua. Tetap semangat. Semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua semoga nanti berikan pengawalan saleh-salehan pemirsa. Pokoknya enek-enek kata-kata yang mungkin membuat jangan tersinggung. Kami mohon maaf. Mungkin ada yang saya syuting membuat hati jenengan boten nyaman, membuat hati jenengan mangkel, campur aduk dadi satu. Saya mohon maaf nggih. Muga-muga kedepannya aku iso dandani iso rondo apik lah. Ora iso nek kudu luwih apik, luwih pingine yo ngono, tak dandani sithik-sithik supaya rondo apik. Ya ampun ya pemirsa, kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, jenengan nate mirsani sego wiwit karno porsi gajah. Niki porsi mini. Cus. Sego wiwit meniru